Ya sabar toh, Pak. Cantik ki butuh proses lho. Ya ngono antek telat suwe kan ya ora penak to karo tamu-tamu liyane. Antek do bubar piye? Iki bener rampung sing jantan iki. Bu, itu undangan ora iki? Ya sida toh ya. Acarane jam piro? Wingi kan acarane jam 10-an to. Wis antek meh jam 11-an lho. Ya sabar toh, Pak. Cantik ki butuh proses lho. Ya ngono antek telat suwe kan ya ora penak to karo tamu-tamu liyane. Antek do bubar piye? Ya ora. Wong aku ki budene kok mosok ditinggal ngono wae. Ya mesti dinteni to. Lah Tur nek kesusu ki alise nek ora dawa sisih piye ora padha. waduh. Kak yo engko kewirangan to. Apa Lah meneh iya, engko nek cuman nak engko iki kesuwen yo nak tamune tak bubar. Njur kono wis penak yo kesinan. ya ora engko sih kek dherit to. Dherit meneh iki, glo iki wis dadi. Ih, nek le nganu liftikan kok nganti bleber medun barang piye? Mbok sing sabar deletne. Wong do wis do ngepel koncone bapak. Padha kok jarene do apa? Urung tekan-tekan iku tok endi? Oke, Pak. Sik to. Iki mik dik neh. Sak srit ngono iki. Yo. Wis yo, mangkat. Wis siap aku. Ya ayo diandang. Yo. Waduh. Ah kok yo siap-siap tapi kok sas jaseran kuwi. Malah lali ki mau. Ya sik. Tobat. Ganti nih. Wah, Sik srit. wah bubar tenan iki kok. Jan, to nak dandan suwene pol.